Mara sang Arjuna Basmunira kama nungsan sawangnya gentreh memanis liringe dikamantyan kengis sing ujwala kungas singa mulat leng-leng brangto Kakang Badranaya wiwit kuncung nganti gelung kedhi Wrihatna Budidaya netepi darmaning kasatriyan kanthi sak becik-becike ning yogene palungguhan iki aku lan kadang-kadang Pandhawa nemahe lakon sing pahite kaya ngene peteng dedet kaya ora ana sulaking pepadhangan Begak sabulita Nuwun sewu Gus Ndara Kedhi Wrihatnala kula mboten maida pancen sampeyan wis netepi jejering satriya tama nanging nuwun sewu menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakale ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ngati-ati. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong serakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka. Wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ngibadah ujiane dadi wong sing semuti-suti, Gus. Boten wonten ginanipun sampeyan ngetuni lakon ingkang sampun kelampahan. Ning mangsawang nika ingkang dumados wonten madyaning alun-alun. Ingkang raka nenggih pun jagal bilawa tetandhingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten kinten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati cinemplungake wonten madyaning Sendang Watari bali urip melih ngoten marambah makaping-kaping. Yen sampeyan ora makarti sampeyan ora tumandang bakale sampeyan mengko getun keduwung tembe wurine yen nganti Sang Jaka